اللهم صل وسلم وبارك على النبي محمد أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم Wa'injana lamun padha condong sapa kufar salmi marang perdamaian. Fajnah monggo condong sira marang sal. Wa tawakkal pasrah sira Allahi ta'ala. Innahu sunna Allah wa ya Allah sami ku zat kang midanget al-alimu tur zat kang udane. Yen wong kafir iku padha condong marang perdamaian, sira bisa condong uga marang perdamaian. Lan sira pasrah marang Allah zat kang midanget gunane wong kafir lan gerak-gerik ati. Allah datang mudah ini apa kang dilakokake wong-wong kafir. Jadi aja marah-marah artinya kan ya. Jadi nek kabeh bejedane kudu gak iso oleh tenan. Para ulama padha perselayan gak karo ayat iki apa dimaksud apa disalian ayat ini apa ora. Dan menurut kota dalam Ikrimah ayat ini disalih kalau ayat fa'udhurul musyrikina haitsu wajadtumuhum. Sing artine sira kabeh supaya padha mateni wong mateni kabeh wong-wong musyrik iki ndi wae sira kabeh ketemu wong-wong musyrik iku. Lan disalih dinasah kalau ayat wa qatul musyrikina kafah. Sira kabeh bisa padha merangi kabeh wong-wong musyrik. Jadi kota dalan iki madhawuh surat bawah iki nyanyi kabeh warane perdamaian. Kejaba yen padha gelem ngucap la ilaha illallah. Iku miturut kota kalih Ikrimah. Ibnu Abbas dawuh kang nyanyi ayat iki yaiku ayat falatahinu au tad'u ila salmi. Sira kabeh aja padha apes lan ngajak-ajak perdamaian. Niku nek miturut Ibnu Abbas. Sampeyan ulama dawuh ayat wa injana ulisalmi akhir iki ora maksud nanging kang dikersake yen ngomong kabeh padha njaluk aman kanthi syarat bayar pajak supaya diterima. Krana para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab para imam Syafi'i Umar padha nganake perdamaian kanthi syarat pembayaran pajak lan padha ngumbahake wong kafir kuwi kaya biasane sing para sahabat uga bisa upama ngentekake wong-wong kafir niku lan sudut pandang terhadap penafsiran sebuah ayat niku tetap kontroversi hati-hati ngoten nggih pun biasa. Nandhake niku saking luhure kalam jajane iku piye. Mulane awak dhewe nek kare nunggu kare anu. Terus A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah walladzi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Qala wa yuridu lan lamun ngarepake sapa kufar ngawa ayah dakwa yen to mujui sapa kufar kae sira fa inna hasbaka mustami kang nyukupi sira Allahu wa ta'ala ladzi kunta ayyadaka kang muat-muati sapa lati
binafsihi lan pitulunge Allah wa bil mukminin lan wong mukmin. Yen ngomong kafir iku kanthi ngajak perdamaian ana maksud bujuki marang sira ora perlu kuwatir krana kang ngikuti sira iku Allah. Akhire bujuki iku pripun? Ya omongannya mau sekedar statusnya sosial atau damai ini sing mesti tetap gawe loro perangi dan itu tenang wae fa inna hasbaqau huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah pengiran kang paling kekuatan marang sira kanthi pitulunge lan kanthi wong mukmin. Jadi sing dimaksud binasrihi wa bil mukminin niku militansi konggone sahabat-sahabate Nabi. Jadi kang dikersake mukmin iki yaiku para sahabat Ansor, khususnya sahabat saking Aus lan Khazraj. Wong-wong Aus lan Khazraj iki sedaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindah menyang Madinah tan saprak antara siji gulungan lan siji ana ing masa 120 tahun. Nanging sakwise Indonesia manepun ora tau kedadian perang. Maksudnya ngoten. Wabil mukminin niku sing dimaksud niku nggih para sahabat Ansor. Jadi militansi konggone sahabat-sahabate Nabi, kesetiaan. Terus Bismillahirrahmanirrahim. Wa'alaha baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alaqta baina qulubihim walakin Allah alaqa bainahum innahu 'azizun hakim. Walah lan rukunake sapa lan rukunake sapa baina qulubihim ing dalem antarane pira-pira atine para mukminin. Lawan fakal munajake sromae barang filauti kang ing dalem bumi jami'an halis kabeh malam tamangora bisa ngrukunake sira bena kuwi dalem antane pira-pira atine mukminin. Lain Allah tapi Allah la ngrukunake bena kuwi dalem antane mukminin. Inna usri Allah azizun kudatan menang hakim untuk wicaksana. Allah ngrukunake atine para mukmin kang nyukupi sira kabeh umpama sira nanjake kabeh apa kang ana ing bumi sira ora bakal bisa ngrukunake antare para wong mukmin. Nanging Allah ngrukunake antare wong mukmin iku ngerti Allah iku datang menang tur datang wicaksana. Jadi nyata Allah Ta'ala bukan memiliki karena sedurunge keutusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong Arab khususnya wong Aus lan Khazraj iku banget keras lan atose ati milo marang gulungan iku banget mancepe ana ing ati. Iku ngomong siji wong tukaran karo gulungan liya wis bisa nimbulake peperangan saknalika antarane gulungan siji lan liya. Bareng Allah Ta'ala ngutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika kepemimpinane malih dadi rukun banget siji lan siji padha duwe rasa demen karena Allah lan ana ing perkara Tuhan Allah. Artinya yang siji konco toat marang Allah iku dimene marang kanjeng ngungkuli dimene marang awake dhewe. Lah sedeng muslime zaman iku ora kang ora toat marang Allah. Iki kabeh ora mungkin bisa kedadian tanpa ana pitulunge Allah. Naik kabeh pitulunge Allah iku sebab iku tuntunan saking
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi pengendikan lan perbuatan minangka contoh. Jadi kan itu ayat iki. Iku sing dikarepke wa allafa baina qulubi. Jadi sing rukun itu Gusti Allah dari segala sesuatu sing terjadi. Iku tetap irohe Gusti Allah. Sehingga tetap didhawuhi kanjeng Nabi kita. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubi. Umpamane lau anfaqta nggih kabeh perkara sing nek gune bumi nggih ditanjaki rukun artinya didedikasikan. Ya wis kowe rukun kok tak kei ini kok tak kei ini. Nggih. Ma fil ardi ma allafta baina qulubi. Ora iso rukunake karo golongan. Lan bentuk ngoten niku tentang segala sesuatu. Nalika awak dhewe bersikap ben awak dhewe gak dendam, gak duwe pemaidu untuk kabeh ini nggih. Sedaya kala wau sing ngersake Gusti Allah. Nggih. Lau anfaqta ma fil ardi ma allafta baina qulubi. Bolak-balik walakin Allah alafa bainahu. Tetapi ini kan Gusti Allah kan ngerukono kedua belah pihak. Tapi kan di waktu itu awak dewi tetap usahanya awak dewi. Setiro nalika akhir golongan nurut sing beda penemu beda pendapat itu piye bisike. Jadi ora tambah apa cara istilahnya ya golongan sing lagi bersedekah sampai teko nyok-nyok ora ngerti-ngerti ya. Waduh kono sampai ada ngaru perempuan ada kudu engko diwaduli kono yo melu perempuan. Jadi kaya ibarate ana mau iso terus Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa ni'mal. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa ni'mal. Wa manittaba'aka. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa manittaba'aka minal mu'minin. Qala ya ayyuhan nabi. Hei Nabi Muhammad, hasbuka yang menyukupi siro Allah utawi Allah. Wa man lamun ittaba'aka sapa mangkain siro minal mu'minina bayani wong-wong kang padha iman. Hei Nabi Muhammad, Allah mesti nyukupi siro gade karo nindakake tugas risalah saking Allah lan sira bakal dicukupi dening wong-wong kang anut marang sira. Sira bakal dicukupi dening wong mukmin kang anut marang sira. Iku dari kampung ya. Jadi kaya tujuane jika sifatnya wong mukmin ya urukut seneng yen kumpul karo wong mukmin tegese wong kanggo imani. Ini bentuk pembuktian kemungkinan diantaranya mangan bareng ambungan secara dohir. Jadi kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh al-mu'minu ya'lafu wa yu'lafu wa la khaira fi man la ya'lafu wa la yu'lafu wa khairun nasi anfa'uhum linnas. Rawahu Daraqutni an Jabir. Artinya wong mukmin itu condong artinya tegese demen marang wong mukmin liya lan dicondongi dening mukmin liya. Manungsa kang paling bagus yaiku manungsa kang paling manfaat marang masyarakat. Nggih. Mulane balik nek
Ya Rabbana ya Rabbana ya Karim.